Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Keluarga DC guys. Selamat pagi guys. Selamat beraktivitas masing-masing. Ini kan masih hari Lebaran ya guys. Sebelum saya cerita ngapurne mawon, keluarga DC mengucapkan minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Soal iki masih lebaran ya guys. Nek cara desa, nek cara ning Jawa ngene iki nek urung bodo kecil kuwi jek posisi halal bihalal, ijek do lahir batin ya guys. Pokoknya sampai bodo kecil, nek ngarani bodo kecil guys, bodo kupat lepet ki bodo kecil nggih, nek ning daerah DC lho nggih, nek ngarani ngono kuwi. Tapi nek ning nggone daerah sampean yo enek apa ora ya guys bodo kecil nggih. Bodo kecil ki nek ning kene ngene guys. Mulai bodo Idul Fitri ki hari Senin. Tapi terus pendak hari Senin lagi, pokoknya satu minggu kuwi nggodhoke kupat ning dina Minggu, terus Senin ki pas mame ngono lho guys. Jadi tepat pas pada satu minggu, jadi pendak Senin ngarani nggih kuwi bodho kupat. Nek cerita wong tuwa-tuwa kuwi bodho kupat ki mbadani cah cilik-cilik ngono lho guys, sing meninggal sing cah cilik-cilik ngono lho. Dadi ning kiwa tengene lawang ki ya enek pancen nek ngarani nggih wong jaman biyen, tapi desih yo sampai saiki yo nek mamaku sih jek gawe guys. Setiap lawang ki dicanteli kupat lepet. Jadi piye yo guys, kaya manceni sing duwe anak-anak bayi meninggal utawa sing piye ya guys, kaya dulur-dulure bayi sing do ninggal bayi ngono ku lho guys, maksude iki ngono kuwi nek jerene lho ya. Jere wong critane wong tuwa-tuwa ki ngono. Dadi ngaweruhi cara kaya sedulure desih niki enek sing ninggal bayi. Maksude dalam keadaan sik bayi iki meninggal. Makane di arani bodo kecil. Ya guys. Mau kan DC wis ngomong toh arep cerita. DC iki sebelum lebaran ya guys. Sebelum lebaran, pokoknya lebaran kurang 2 hari. Iku DC posisi karo Pak Sugi ning RS Menden. Eling toh guys sampean videoku sing nilii IP-ne Pak Su ning RS Menden. Lah iku kan DC posisi wis teko rumah sakit do jagungan toh guys ning kono. DC iki daripada jagungan terus tak sambi balesi komen-komen kan ngono ya guys. Lah kok tak buka jebret enek komenan family online ki sing nyuwun nomor WA-ne DC ngono lho guys ceritane iki nggih. Nyuwun nomor WA-ne ngono. Lah terus DC nyamperin karo Pak Su. Pak Su kan langge do jagongan ning jabone kamar. Lah Pak Su ki tak panggil guys, tak celuk. Ya, family online ki enek sing nyuwun nomor WA. Lah Pak Su jawabe guys, jawabe yo ngene. Ya wis lah mak, dikeki yo ora apa-apa. Lah DC yo terus lanjut ngetik, tak kirimi nomor WA-ne sing HP-ne Pak Su guys. Ora sing HP-ne DC iki nggih. Tak paringi sing nomere sing HP sing digawa Pak Su. Lah selama enek 1 jam mungkin ya. DC iki wis sampai keluar ke rumah sakit, wis pamit-pamitan. Lah teko dalan kuwi kok tak apa kuwi buka kok enek nomor WA masuk.
Lah Pak Su langsung grecep HP iki diparingno dhisik, guys. Mak kok enek WA nomor tok ki sapa? Pak Su gak wani jawab, guys. Kuwi terus tak balesi. Tak balesi kata-katane dhisik ngeten. Niki nomere sinten nggih? Tak balesi ngono kan nggih. Terus beliaunya jawab, niki nomor sing ndek wau kula nyuwun nomor WA-ne jenengan. Oh alah nggih. Pertama kali iki desih manggil beliaunya kuwi Mas, guys. Ternyata pas beliau video call kok wis rodok sepuh nggih. Terus tak panggil Pak. Kan posisi saya ning rumah sakit, pas bar pamitan terus wis keluar rumah sakit, wis ning tempat parkiran dhisik kuwi rundingan karo Pak Su. Sopo yo ya? Iki yo family online sing mau Mas, sing njaluk nomor WA. Oh, terus bapake kuwi balesi neh, guys. Pak Su, terus Pak Su nggih nyauri, maksudnya jawab, nggih Pak, dalem. Pak Su umpami kula video call, maksudnya entuk napa mboten? Nggih, entuk Pak ngono. Tapi tak kon ngenteni posisi aku wis tekan omah ngono lho, guys. Posisi kan isih ning RS nggih. Terus tak semayani nek wis tekan omah. Lah posisine desih mantuk ke rumah sakit kuwi wis jam 9 malam. Terus teko omah kuwi ya hampir setengah 10 lah, guys. Pokoke setengah 10-an nggih. Lah kuwi terus lah sing Pak Su kuwi rumangsane ya wis gak telepon neh apa WA neh ngono ya, guys. HP kan didekek ning omah kok desih mudhun kok nganu ki terus langsung desih maksudnya teko ke rumah sakit lho, guys. Buka pintu langsung desih kuwi piye ya, guys, ngupload. Ceritane iki ngupload. Lah Pak Su grecep langsung ning warung, HP-ne ditinggal. Mungkin ae mbah lali mbah piye nek ndek semayanan karo bapak online kuwi mau nggih. Terus lah kok ngono moro-moro ki telepon, guys, telepon. Terus tak angkat. Telepon ki desih nggih bingung nggih niku nggih nomor tok. Terus tak angkat. Halo, assalamualaikum. Nggih niki kalih sinten nggih? Kula ngoten, guys. Oh, niki nganu Bu, ngapunten niki nomor sing kula nyuwun nomere jenengan wau. Kan maune ambek Pak Su dadine desih bingung ya. Teko omah ki tak angkat neh, guys. Maune kan WA-an, lha kok telepon. Urung video call, guys. Baru telepon biasa, maksudnya urung video call. Terus desih cerita panjang lebar, maksudnya tak angkat. Nggih, ngapunten Pak, wonten napa nggih? Terus desih ditanya, guys, ditanya ki maksudnya Pak Su kok awake kok sampai sekurus itu, terus sedintene telas rokok pinten bungkus nggih, pertanyaane kan ngoten. Terus lah Pak Su sakniki pekerjaane nopo? Lah terus yo wis tak jawab jujur ya, guys. Pokoknya Pak Su ki mergawene sehari-hari nggih tasik pengangguran kula. Kan yo pengangguran tenan yo, guys, dibilang ning Sapinan yo sepi, dibilang ning Baon nggih dereng enten kerjaan. Terus nggih tak omong apa adanya, guys. Yo pengangguran selama ini yo wis pokoke tengok-tengok lah intine nggih. Mergawe sak gawe-gaene ning omah ning sawah ngopeni tanduran ngono kuwi. Terus lah niku sedintene telas rokok pinten nggih, ngapunten Pak Su niku. Lah wong dhisik ditekoki masalah rokok nggih. Jenenge ora panganane dhisik nek tuku jawab yo nek ngepasi krisis ngene iki kadang Pak Su ki tuku sak bungkus ngono iki dienggo sedina, guys. Pokoke yo dienggo irit-iritan lah, gampangane iki ngono. Lah nek ngepasi lancar ngono kae nggih paling sedina ki 2 bungkus. Kuwi nek ngepasi lancar nggih, jenenge wong kan duwe macet, duwe lancar. Dadine anggek posisi ngene ya wis disyukuri ae. Kuwi rokok sing murah-murahan nggih. Lah mikire desih kuwi ya wis ngomong panjang lebar, guys, desih wis
Nggih ngapunten nggih Pak, wong Pak Su niku umpami kurus niku kan kurus cara mono ki kurus sehat, guys, ora kurus lara ngono. Emang wis pawakane Pak Su ket dari dulu nikah sama Desih pertama kali ki gak duwe awak lemu. Urip karo Desih ki wis 30 tahun. Kuwi gak duwe awak lemu, guys. Ya wis ngono-ngono kuwi Tapi kan yo keluhan piye-piye ki gak duwe, yo sehat, maksudnya cuma masuk angin biasa lah, yo wajar lah yo jenenge wong yo, guys. Lah iku terus tak omongi nek ngono jenenge wong poso kan tetep enek sudone, nek masalah berat badan tetep awak ki sungsut ki ya mesti ya guys jenenge wong poso. Lah wis tak omongno panjang lebar karo pake. Lah bapake kuwi isek pengen ngomong karo Pak Su dhewe ngono lho guys. Lah kuwi terus Pak Su nggih tak omongi Pak kuwi. Lah posisine kula ngabari Pak Su pripun Pak wong niki HP-ne kentun teng griya. Terus pokoke wis aku pengen ngomong karo Pak Su dhewe. Dadine yo Desih kuwi terus grecep nelpon warunge kuwi guys sing bendina di parani Pak Su karo Mbak Lis kuwi lho guys, Mbak Lis Mushola Atoba kuwi. Kuwi tak telepon, "Mbak, bojoku ning kono." "Walah iya Mbak, enak apa?" Tak omongi nek kon mantuk Mbak ki enek tamu ning omah ditunggu tamu. Jadi ndelale Pak Su ki anggek mangkat bloko kuwi digaweno wedang ki urung sempet diombe. Kuwi Pak Su posisi wis tak kon mantuk, guys. Lah tak kon mantuk, tekan omah ki goleki, lho ndi mak tamune. Tamune iki lho Mas ning HP. Bapak sing mau ning RS mau WA, iki telepon. Terus beliaunya ki ngomong, guys. "Pak Su, ngapunten nggih. Kula video call entuk napa mboten?" "Walah nggih Pak, nggih." Terus diganti video call, guys. Lah kuwi terus ngomong panjang lebar masalah masalah ngerokok, masalah ngono lah. Desih yo bertanya karo beliaunya. Beliaunya ki tak tanya ngono lho, guys. Maksudnya ki ngapuntene nggih, Pak. Ngapuntene kemawon nggih kula tak piye ya guys, tak tanya kali jenengan. Maksudnya jenengan ki Pak dokter napa spiokolog ngono ku lho guys. Sapa guys dicro ki wong sing wong pinter ngono ki lho. Pikirku kan kuwi nggih, makane tak nganu apik. Maksudnya kok mbok menawa Pak Su ki iso berhenti rokok. Mikire dhisik kan ngono nggih. Nek tak kandhani ki wis gak digubris. Dikandhani Pak dokter nggih gak digubris. Wong nek ora rokok kuwi ya ora urip guys pikirane iki jare Pak Su lho nggih. Tapi mbah nek ngene wong-wong iki bojone sing do ngrokok-ngrokok piye Desih yo gak paham. Nek masalah Desih karo Pak Su ki ngono ki jawabane Pak Su yo ngono. Wong lara tanpa rokok yo akeh, Mak. Wong mati tanpa rokok yo akeh. Aku nek mbok pengen rokok gak iso mikir. Pikirane jere nol putul guys, bundel. Ya terserah, sing penting ki mbah piye-piye tak jaluki iki ya sehat ngono ya guys. Lah kuwi terus bapake kuwi wis ngomong mbek Pak Su ngene-ngene dijawab apa sing dipertanyakan sama Desih mau langsung ditekoki ning Pak Su. Terus suwe-suwe wis bar ngomong panjang lebar ya guys. Lah iku terus apa iki? Ngapunten guys, HP-ne lap Desih takut tak pateni sedilu nggih. Engko kena apa takute Desih ki ngundang ngedrop baterainya ya full. Apa ki video-video sing wis gak ngono nggih wis tak buaki ning sampah. Lah kok cek lap kena apa tak pateni sedilu. Terus tak lanjut ya guys. Terus Pak Su kuwi moro-moro ki dikon buka kaosnya iki dikon buka guys, bajuke iki dikon buka. Iki Pak Su nggih manut Desih iki sing posisi megang HP karo video call. Dadi wajahe Pak Su seluruh tubuh iki wis ketok ning pake dikon video call. Lah ku Pak Su nglepas baju terus disuruh bobok tengkurep. Maksudnya kon mungkurep ngono guys. Tak peragakno nggih iki Pak Su ki wonge ning warung, mungkin nggih mau dijak konten ya malah gladrah ning warung. Lah
posisi Pak Su mungkurep kuwi nyuruhe pake kuwi desih ki dikon idak-idak guys. Bahasa Jawane ki idak-idak, maksudnya nek bahasa Indonesia ya di injak-injak pakai kaki. Jadi desih posisine berdiri tegak, sing Pak Su ki disuruh idak-idak posisi ini lho guys, pundak sing sebelah kanan kukon idak-idak desih, terus pundak sing sebelah kiri, terus pundak kanan kiri wis kabeh nggih, terus Pak Su disuruh mlumah guys. Mlumah maksudnya atang-atang posisi bubuk. Lah iku desih disuruh injak-injak dodo sing sebelah tengah. Pokoknya sikil loro ki mancep ning dodo tengah ki desih wis posisine ki wis takut. Lah ya mosok dodo kon ngideki sikil ngono lho. Posisine lho berat badane desih 63 ya guys. Sedangkan Pak Su wong-wonge ya jenenge posisi poso ya kuru. Kuwi desih jane wis duwe pikiran mosok kuat ora ya sampean tak idaki dodo. Ya dijajal sih ah mak ngono. Lho ya aku ya wedi ya guys. Posisiku ki wedi. Wong dodo ngene balung tok mosok kon nginjak sikil loro kon plek ngene tengah bener lho guys. Posisi desih ngadeg berdiri tegak. Lah iku yo tak jajal tenan guys iku. Pokoke yo apa menurut kata bapak kuwi mau nggih, kuwi yo karo video call kuwi tak laksanakan. Maksudnya kon nginjak-injak tak laksanakan. Lah dadi sing Dek Dinda kuwi posisine iki wis pokoknya wis nesu-nesu ngono kae. Ya Allah, Bu, gak usah di nganu ah, Bu. Mosok ayah dodo mbok kon ngideki sikil loro apa ora yo menggeh-menggeh Bu. Ndak yo kuat. Iku ujung-ujunge malah dadi sing ora genah. Dek Dinda ki wis nesu-nesu guys kuwi. Pokoke posisine iki wis nesu lah, nesu. Aja nggugu sing ngono-ngono kuwi, Bu. Sampean iki pokoke wis gak usah diladeni. Mosok dodo posisi wong dodo iki keswampuk sithik ambekan sesek ya, guys. Ampek. Lah iku desih ya wis mikir sakjane mosok dodo kok kon ngidaki. Lah, kuwi yo tak nganu tenan, guys. Mbok menawa nggih, mbok menawa nek jenenge kan family online kuwi yo kadang ngeweki solusi. Mbok menawa Pak Su iso berhenti rokok, mikirene desih kan malah alhamdulillah desih diparingi saran, diparingi solusi ngono ya guys. Tapi suwe-suwe tak rasakno solusine kok kon idak-idak minimal ki seminggu 3 kali apa 1 kali ngono ya guys. Desih ki yo serondo lali. Lah iku posisi tak idak-idak tenan guys. Lah Pak Su yo jenenge dodo didak-idak yo tetep ngono ya guys. Lah iku Pak Su ki tak tanya, "Isek kuat poreh Mas?" aku. Ijek ngono, tapi yo panggah menggeh-menggeh guys wong berat badan kowe semene gedene nggih. Lah iku terus desih ki posisi cek di tanya neh. Ditanya waktu pas desih video karo tenagane Mas Lalimantan itu kan pas poso-poso ngerabuk ya guys. Lah iku Pak Su kan mokel ora kuat, jadi posone kuwi medhot. Lah iku posisi Pak Su wis bar gawe mie jenenge komah kan yo gak sengaja ape mokel ya guys, jadi yo gak bawa bekal. Jadi Mas Ajis ki golekno mie ning warung Tandak, jadi do digawe awan. Posisi bar mami keringetan gobios ki kaose Pak Su dilepas. Lah iku kan ketok kurus ngono guys. Pak Su ki lungguh karo Mbah Pomo ki tak nggo thumbnail. Lah iku sing dikirimno bapake kuwi yo foto pas kuwi. Lah iki lho Bu, konten sing iki ki jejeran wong loro ki sinten. Terus Pak Su jawab, "Niki nggih kula ya, Pak. Sing sebelah niki kula, sing sebelah niki Mbah Pomo." Lah terus, "Lah kok ketok cuwilik men, Pak, kok koyo bocah." Maksudnya kok badane iki kok terlalu kurus tenanan ngono iki. Terus ngarepe Pak Su ki video niki sampai tak tonton ulang guys wi. Ngarepe Pak Su ya di depane Pak Su ki kan enek sing lebih kurus daripada Pak Su ki jenenge sing Lekman. Lekman ki sing omahe kono guys dong sambi kidulan wis tenaga ket dari awal Mas Bagus ki belimbaon. Kuwi malah bangkeane sak kilane dhisik lho guys. Wong iki bener-bener kurus. Tapi awake iki bener kurus tapi sehat.
mergawe apa iki gak duwe wegah ngono lho guys. Wong turu lemu ki jenenge wong wis pawaan, wis bawaan dari lahir. Masih omangane didiet kaya apa nek pawakane iki wis kuru ya panggah kuru ya guys. Lah iku sing marai desih karo Paksu gak patek tak nganu ki nggih kuwi. Mosok desih karo Paksu ki nggih dikon mara ning omahe Lekman. Terus Lekman ki dikon meksa, kon blojet kon itek-itek sing wedok. Lah posisi sing wedok ki berat badane iki nek gak 85 ya 75 ngono ya guys. Apa ora ya mati nek jenenge kaya Lekman wong sekurus kuwi bojone gedhi kon ngidaki dodo tengah bener. Kuwi sing marai pemikirane dhisik karo Paksu ki sing gak masuk akal ki ning kuwi guys. Mosok ngeweki solusi kok ngono. Lah nek tak pikir-pikir cara mono wong terapi. Nggih, nek cara wong terapi mosok ngono. Apa ya mungkin ae ya guys, dhisik kan yo gak paham. Dhisik kan wong bodoh ya guys. Apa emang enek terapi sing model kayak gitu nggih. Komen-komen nggih, guys. Dhisik kan belum pengalaman. Maksudnya nek masalah koyo kesehatan, koyo nganu ngene-ngene, mosok nek masalah ngono terus iso berhenti rokok ngono kan yo ijek bertanya-tanya guys, kok dhisik iki yo bingung karo Paksu iki. Maksude iki nek emang nggih bapak kulo ngekeki solusi. Kok gak piye yo? Maksude maringi sarane iki kok cara berhenti rokok kan kudune ngene. Lah kok malah kok dikon idak-idak. Lah dhisik iki terus penasaran guys kuwi. Lah kok kon marani omahe Lekman, Lek Wartono. Engko nek sampean wis teko kono, wis teko omahe Lekman, telepon kula, Pak. Paksu ngono terus kon video call guys. Lekman ki posisine ya wis kon koyo Paksu mangkon gedeng sing wedok. Lah tak bayangno ya guys. Tak bayangno ki terus desih mertamu. Terus kula nuwun assalamualaikum. Enek apa Mbak ngono. Sen tak peso tak kon ngono apa ya gelem guys. Bayangno kuwi iki desih iki wis posisi wis kudu guyu ya piye ya wis lebaran sisan. Mosok kok nek enek terjadi apa-apa desih apa ora ya dihukum karo wong. Apa ora ya diseneni wong akeh ya guys, moro-moro mertamu nek kon meso sing duwe omah kon blojet kon ngidak-ngidak sing wedok. Lah kuwi nek enek apa-apane tetep dhisik ya tanggung jawab. Kuwi dhisik iki wis pemikiranku ki wis gak nganu guys, kuwi dadi wis lha wong ngakon tek ngakon ngene ya Mas, kecuali nek ngomongi dhisik dhewe gak apa-apa. Lah kok aku dikon ngomongi kon meso ning Lekman karo Lek Wartono. Kon ngoyokno kon praktekno sing koyo apa sing dialami dhisik karo Paksu kon injak-injak dadane kok tengah guys. Mikirku kan cara yo gak masuk akal. Sepiro wong kuwi posisine awak kuat guys. Lah nek gak kuat nek terus ngantek pati. Aku ora yo dituduh wong akeh yo guys. Lah terus nek umpama dhisik dikata-katani karo Lekman. Tujuan arep apa rene iki aku mbok kon blojet. Nek aku mbok kon idak-idak karo bojoku iki mbok bayar piro lho. Lah aku wis kalah lho guys kuwi. Wis kalah aku nggih nek nuruti bapak sing online ku mang nggih. Lah terus nek diwalik swara kaya ngono aku ya tetep gak iso ngomong guys. Lah tak eling-eling yo panggah dhisik sing kleru. Lah terus dibayar piro? Terus gunane apa kuwi cuma tak eling-eling cuma ganggu pekerjaane dhisik. Terus kuwi nganu guys. Ya tak semayani lah jenenge kan Lek Wartono karo Lekman kuwi tangga desa. Dadi gak sak desa ngono guys, desa Temulus. Mosok aku mertamu ning Mulus mosok tak kon meragakno ngono ngene. Lah nek aku terus lah mbok bayar piro? Aku mbok kon nganu ngono. Lah dhisik wis kalah guys swara kuwi. Soale urip ning desa kuwi gak segampang nggih. Gak segampang terus kan dhisik yo duwe konten, kok sithik-sithik tak konten disalahno wong, aku iso babar pisan malahan nggih. Terus yo ngene yo guys. Kuwi terus lama-lama kuwi terus dhisik kuwi pokoke yo wis tak nggah nggih ngono karo Pak kuwi nggih.
Maksudnya tak eling-eling neh kok tak nganu neh ki malah dhisik mapan bobok kuwi sampai jam 1 siang lho guys kuwi. Bel-belan iki suwi, teleponan iki sampai beberapa jam. Mulai jam setengah 10 ki sampai jam setengah 1 malam. Pokoknya ngantek larut malam guys kuwi. Tak nganu terus saya ngono. Lah suwe-suwe tak rasakno kok malah solusine ngene pikirku ki. Nggih komen-komen yo guys, mbok menawa ae kuwi enek sing apa praktek sing emang yo ngono, maksudnya koyok terapi sing emange harusnya iki ngono lah, tapi pak itu mang tak tekoki yo guys, tak tekoki iki bapak iki dokter apa psikolog ngono lho guys, wong pinter ngono ku lho nggih, tapi jawab iki mboten, kula mboten dokter, kan dipakai bahasa Jawa, kula mboten dokter kan. Terus cerita guys, dhisik yo dikirimi foto sing pasiene bapake ku mang sing wonge bener-bener kurus ngono dikirimno ning WA-ne Pak Su ku mau. Contone iki lho Pak Su, wong sing pernah tak idak-idak dodone, maksud iki jerene iki sembuh ngono, maksudnya sembuh ki sembuh kok mari gak rokok apa sembuh kok nganu ki dhisik iki gak cerita panjang lebar ngono guys. Maksudnya dhek kan wis cerita ngene-ngene cuma tak dengarkan ngono. Terus tak eling-eling ki bar kuwi nggih, bar ngomong-ngomong kuwi terus kon njaluk nomere anakku lanang. Mas Agus kan awake yo kurus yo guys. Meskipun kurus wong wis pawakan yo padha ae sing diturun lemu sapa. Kuwi terus WA ning Mas Agus barang. Pokoknya dikon meraktekno karo Mbak Ana, kon idak-idak, kon nopo ngono wis pokoke dikon praktekno. Lah nek anakku dhewe cah, dhisik iki wani ngakon. Lah kuwi jenenge wong wong liya iki. Aku ki sampai walah, sampai nomor kuwi pokoknya nggih ngapuntene nggih Pak. Nomor ini sing ngeblok niku Mbak Dinda, sing ngeblok niku Dek Dinda karena yo Dek Dinda ki takut nek wong tuane terjadi apa-apa. Dadine nomor kuwi terus tak blok, guys. Terus tak blok kan cara mono tak pikir sing kanthi nganu tenanan ki yo gak enek piye yo guys, yo nek tak pikir-pikir nggih ngapuntene nggih. Pokoke kok aku dikon melawang ning gone wong kae si Aiki kon ngono kuwi lho guys, sing gak masuk akal ki ning kuwi dhisik kan gak seneng, cuma ganggu pekerjaane dhisik. Terus intu-intuane apa aku dikon meso wong kon itek-itek. Lah nek enek terjadi apa-apane apa gak aku tanggung jawab ngono lho guys. Makane entukku ngeblok nomorku yo kuwi. Lah kok terus aku ngunggah video di pagi hari kok beliaunya komen guys, komen ning kuwi. Lah apa WA aku mau blok. Kuwi wis dhisik wis gak nganu guys, cuma tak tanda love ngono tok nggih. Wis gak tak bales. Lah kok ternyata di hari lebaran yang ketiga pas tepat jam 11 siang apa jam 10 siang nggih. Pokoknya iki telepon lagi guys, telepon video call lagi sama Pak Su. Kuwi lebaran ketiga. Kae entuke nelpon pertama kae Sabtu malam Minggu guys, tak eling-eling guys, Sabtu malam Minggu. Terus minggune dhisik gawe apa ambeng gawe nutup poso kalau guys. Kuwi lah posisi ape lebaran dhisik disuruh rono-rono yo gak iso, wong wis mempersiapkan lebaran wis posisi bingung, sibuk polahe dhewe kok aku dikon mlawang rono-rono ning omahe Lek Wartono, ning omahe Lek Man nggih. Terus apa untungnya? Terus apa gunane ngono lho guys. Wong mempersiapkan lebaran wis polahe kaya kekean ucul kok aku dikon mlawang ning gone wong. Iya engko nek ujung-ujunge wong kuwi iki piye ya? Terus iya tak jajale. Lah nek terus suarane sing ora-ora kan dhisik yo isin ngono ya guys. Lah aku terus nomor diblok kok isih iso telepon neh ngono lho guys, mikir kuwi. Kok isih iso ngubungi Pak Suneh, mungkine ya wis ganti nomor nggih. Jare nek diblok wis gak iso ngubungi, tapi kok kuwi jek ngubungi. Lah kuwi terus Assalamualaikum, gak nganggo salam guys. Pokoke butuhe halo Pak Su, ngono kuwi tok. Lah sing Pak Su nggih, Assalamualaikum niki sinten nggih ngono. Terus video call kan ketok nggih bapake kuwi. Terus ditanya Pak Suki, kuwi sing telepon kedua kali sing lebaran ketiga. Pripun Pak Su keadaane?
pun penak napa dereng. Lah jawabe Pak Su yo wong Pak Su ki ora sakit yo guys, maksudnya ki ora lara kok ditanya wis penak apa urung. Yo jawabe Pak Su yo pun Pak, kula niki wong mboten sakit, mboten napa-napa nggih penak rasane nggih penak, nggih sehat. Jawabe Pak Su nggih ngoten guys. Terus kok bapak kuwi yo tanya-tanya ngono-ngono kuwi sing ditanyaki, tapi gak enek solusine masalah, gak enek keterangane piye-piye selain dikon idak-idak kumang tok guys. Kayak yo jere iki pengalamane ndeke, pengalamane beliau mah lho guys. Kuwi jere waktu dulu ki pernah idak-idak mbah tuwek-tuwek ngono lho guys. Jerene mari ki mbah mari maksudnya mari ngerokok, mbah mari penyakit sing piye aku ki yo gak paham ya guys. Kan gak tak jelasno sing masalah kuwi. Dadine yo tinimbangane dhisik iki kedelarung-delarung nggih. Wong yo sing belionya kenal kontene dhisik tapi dhisik kan ora kenal belionya, jenenge wong sak donya yo guys. Yo wis piye yo. Yo tak gawe santai wae meskipun kuwi piye yo komen-komen nggih tak jawab apik. Dhisik Mas yo ngeblok lah tetep tak jawab videone, tapi nek maksude masukane utawa sarane iku mang enek masuk akal yo dhisik tak nggo, tapi nek gak masuk akal yo dhisik yo nek kira-kira membahayakan lah apa yo guys dipakai. Nek kira-kira membahayakan lho dodone Pak Su ki tak idak kuwi wis sikil siji lho guys, kuwi posisi kaki satu ki wis muni krepes ngono lah. Dhisik kaya yo takut apa meneh kon sikil loro pas posisi ning tengah bener. Kuwi posisi Pak Su ki awake rada mending apa meneh lek eman ngono guys. Tak pikir iki kuwi nyawa iki nyawa wong dodo ki kontak sithik ngene jero kuwi wis ra karu-karuan kok mon kon idak-idak ku tok lho guys aku ki. Lah kuwi posisi terus Pak Su jawabe nganu guys. Posisi telepon kedua kuwi nggih. Wis ditanya ngene terus Pak Su mungkin nae jenenge wong kan yo nganu nggih ngapuntene nggih Pak niki kula tak istirahat. Wayahe wong istirahat kan wis jam 11 siang terus di pateni ngono guys wiane nggih. Pokoke nggih ngapuntene mawon iki nek umpami kok sing salah iku DC utawa Pak Su nggih ngapuntene mawon sampun ngeblok nomere sampean nggih. Pokoknya nggih beribu-ribu minta maaf nek enek salah kata utawa tutur kata sing boten ngresepaken manahipun panjenengan keluarga dhisik, minta maaf yang sebesar-besarnya nggih Pak. Soale nggih cara nyangkut nyawa orang kaya dhisik kuwi yo takut ngono. Tapi ki ndek Nanan iki arep tak konten guys jane. Tapi dhisik kan yo ijek piye yo guys, kadang yo mikir ngono mosok nganu tapi kok bapake kuwi telepon terus ngono lho guys, mikirku. Lah terus pada akhirnya anak lanang kuwi balik guys mantuk. Lah apa aku cerita karo anak-anak ngono. Lah terus dhisik iki rono masalah kit pertama sampai akhir ki tak critakno anak-anak ki malah dhisik diguyu entek-entekan guys. Yo kudu guyu yo tenan asline yo kudu guyu yo. Yo diguyu yo tare yo serius yo gak serius piye. Tak critakno ngene-ngene mulai awal dari akhir. Lah iku yo Pak Su yo mbok idak-idak tenan De. Lho iya toh Mas wong sing ngakon yo wis pake kuwi tak idak-idak karo video call. Butohe sikilku ketok dadane Pak Su yo ketok ngono. Ya Allah De sampean iki kok yo manut mentoh De. Lah jenenge Dodo kon itek-itek iki wonge apa ora yo bongkok. Guys, kandhane aku malah diguyu ku lho. Kuwi posisi aku karo Mas Haji karo Mas Bagus tok nggih. Pertama dhisik cerita. Basa kuli-kuline iki do lahir batin do moro rene kan nglumpuk enek Lekman, Lek Wartono, enek sembarang kuli kan nglumpuk kabeh. Lah iku desih kuwi nggih, desih iki ngingetno wajahe Lekman iki wis kudu guyu, guys. Perkara desih dikon mertamu ning gone Lekman. Lah ya mbayangno wong awak semono rek kon itek-itek bojone. Lah iku terus desih pada akhirnya kuwi cerita, guys. Cerita ning kono kuwi. Lah Lekman kuwi lah yo lah apa lho kowe ning nggonku malah tak gawano linggih sing lha apa aku mbok kon gojet
kok nitik-nitik bojoku. Lah kowe ya dut, ya moek bongko lah aku bojoku bobote 85. Cek terus sampai piye malah dadi guyon guys iki. Malah dong guyu ger-geran sami. Ya Allah, Dede, sampean iku lho kok yo gugu ngono, De. Ngono lah pikirku kan jenenge wong ditelepon wong yo guys, yo menghargai. Jenenge dhisik mbah piye-piyene kan yo kenal karo bapak kuwi yo tak tampa apik, nek niate dhisik apik kan yo maksud iki gak galak ngono guys. Dhisik iki nganu sapa ae iki pertama-tamane iki yo nganu lho, tapi nek ngekeki sarane ngono yo pikir-pikir lah yo guys. Sapa wonge kan yo yo karo komen-komen yo guys. Engko nek mungkin nek sing salah dhisik utawa Pak Su nggih ngapuntene, tapi nek sing komen-komen kumang kondang mungkin ae yo mungkin nek enek terapi sing model kaya ngono ki dhisik yo gak paham yo guys. Mbok menawa engko nek cara apik yo kedepane engko tak terok, tapi nek secara kuwi ketoke kok ora nganu maksud iki gak pantes dienggo ning anu wong ngono lho guys. Maksude yo gak tak gugu ngono lho. Dhisik rayu wedi guys, soalnya misian jero ki nek wis kadung nganu ki tambanane yo angel mosok kon idak-idak ngono guys. Anakku lanang lho tak ceritane sampai mosok Mas Agus lho wong Mas Agus ya awake pawakane sakmene kon anu piye ya Le. Kok kon idak-idak dadane ya malah remuk. Ya wis ya guys, ngono ae nggih, iki kan sekedar cerita. Dhisik iki entuk masukan kanggo family online yo cara mono komen-komen yo guys panjenengan nggih sing wis cara mono sing wis pengalaman lah. Nek kok dhisik kan asli wong bodho. Cara wong bodho ora pengalaman hal-hal sing kesehatan sing teko kono kuwi. Masalah apa yo guys? Kaya terapi ngono kuwi kan juga ngerti. Kondang yo enek terapi sing model ngono kuwi yo guys. Dhisik kan gak paham ngono nggih. Iki sekedar cerita. Aku nek eling yo kudu guyu guys. Dhisik setiap aktivitas ki nek eling yo kudu guyu dhewe. Lah mbok sapa lek Wartono kuwi wis pokoke sing guyu lek Wartono ki. Jenenge entuk pasien kok ngono dadi guyon guys dhisik. Wis gak apa-apa ya guys, jenenge wong ya kadang piye pemikirane wong kan beda-beda. Jenenge kuwi ya ngeweki saran guys. Maksude ya ngeweki saran, ngeweki apa kuwi solusi ning dhisik ngono lho. Mbok menawa ya iso mari tenan kan yo gak ngerti ngono, tapi sekirane nek membahayakan yo dhisik yo gak wani nerusno yo guys. Ya wis ngono ae nggih. Aku nek eling yo cek kudu guyu ae guys. Dhewe anak yo kokelen yo kudu guyu nggih. Iki nomor iki tak blok neh. Pokoke nggih ngapuntene mawon. Nek nomor-nomor kuwi tak blok ngono nggih Pak. Pokoke nggih ngapuntene lah. Pokoke nggih ngapuntene sing kathah ngono nggih. Wis ngono ae yo guys. Sesuk dilanjut neh. Kan sekedar cerita ya guys, sekedar cerita. Dhisik iki ya kok bukane terus apa dendam, bukane kuwi terus ngene-ngene guweting karo ning family online sing ngeweki saran dhisik nggih mboten. Dhisik nggih biasa-biasa mawon. Wong saran ki nek apik ya digugu, nek mboten sae ketingale nggih ditinggal mawon ngono nggih guys. Ora usah di-note ngono nggih kata-katane wong desa ya wis ngene iki. Dhisik nek kon real bahasa Indonesia aku yo gak iso guys. Soale yo bahasane campur aduk dadi campur sari ya wis ngene iki. Konten-kontene keluarga dhisik. Pokoke ya wis ngene iki omongane utawa tutur katane dhisik iki yo ngene iki guys. Kasar. Tutur katane kasar, wong jenenge wong bluro ya guys, ya tetep kasar. Nek kon alus, kon bahasa kromo inggil, kon bahasa Indonesia dhisik yo gak bisa ngono ya guys. Wis ngono ae. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minal aizin wal faizin ya guys. Mohon maaf lahir dan batin.